Mboten napa-napa. Iki sentimen men ro aku jane ngopo to, Sup? Ora aku ki wis ora ketemu sampean ki dadi ki. Awe kangen aku ta sini to. Ayo kangen le jul-julan energik banget. Aku semangat, sih. Monggo kaca. Ya, ngenteni sik kok. Iya. Nggih. Nembe dipun padosi ya menika. Ngen karang nggih penabu tuwek-tuwek nggih ngeten iki. Oke, siap. Ora apa-apa, piyai semangat kok Mbak Lala iki. Sampai pagi. Apa awake cilik iki malah orang gampang kesel kok. Iya. Beto. Jenengan ngertos ta, Mas? Lah iya, beto. Ya nungguin ya. Ora apa-apa. Men suwe ya karo tutut-tutut sik wong. Ya aja suwe-suwe. Oh, ngono. Aku nek sedhela kok kagol. Takut. Aku ki arep ngadegna kene iki ngaling-alingi iki lek nonton Lala dadi bingung. Lah sampean kira to sak rene. Aja ngono kuwi to. Ya tenan, tenan. Iki aku ngadegne sampe ngene-ngene. Wis tak munggah men cetro. Apa Lala nembang men kono kae? Lah nembang kula ten mriku. Aja ndak saya cetro. Eh ora apa-apa, Mbah. Ora apa-apa. Mbak Lala men neng kene. Tengah-tengah kono kuwi. Neng tengah. Dadi ki lek mirsani men kaya nek konser. Oh, mantan. Iya. Iya. Apa pas gon sorot kene iki kowe? Nggih mboten mengke blereng no. Iya. Galo ora celintisan lho. Nang buri. Nggih, wah, kene anakku. Nggih, kene tengah. Nah, iya. Niki kula anake. Iya. Lah kok gak mirip. Lah yo anakku gurtene lengungi japi mbokmu kuwi wis meteng 3 sasi. Eh jenenge ya dudu anakmu no. Lho, anakku no. Oh, berarti kula niku anak hasilnya jenengan le demenan ngoten. Ngawer iki anakku tekne mbokmu kuwi. Sik ta no. Aku biyen ki metengke kowe kuwi. Wis meteng dhisik lagi dirabeni bapak. Lah yo arep kok tetep anakku akeh. Udu. Eh nek mau meteng pirang sasi? 9 sasi 10 dino. Lah isih umah 6 sasi ki ora lumayan kuwi. Umah 6 sasi. Ayo sembrono. Matur nuwun Mbak Cangeh kula nuwun. Kula nuwun Mbak Cangeh. Monggo kula nggih kula nuwun teng mriki Mbak Lala. Wah, piye kabare Mbak? Alhamdulillah sae. Suwe ra petruk kok ya. Nggih. Heeh. Padha wae malah saya apik. Iya. Malah kok enggak iki kepiye to? Aku ki nek mambu kowe karo iki beda. Bedane piye, Pak? Aduh. Iki nak coba omong Bapak. Bapak. Mambune wis rada hamburger sithik. Kowe ngomong Pakmu, kowe apa ngemut cem-ceman tekek? Gaji turahmu mau. Ono tak enteke kok kae. Iya. Iki pupuran kit mau iki. Isih halus. Ayo. Lah kowe pupuran lagi 5 menit yang lalu lho. Anggo pedet burdo rontok sing turah gurgon leketan. Lah wong sampean nukoke apa kuwi wedak ya kurang larang. Kurang. Iki lho kaya nggone anakmu wedok iki lho. Iki mereke Channel Dior ngoten niku. Lho, kek aku apa? Iki apa mereke? Iki lho. Kuwi celak kuwi jenggah wong kuwi tak rewangi adol cempe. Iki mereka apa lah? Lipen iki tak rewangi adol babon. Pedak iki tak rewangi adol pedet. Mulai nairaine mbok mugi rak kaya kandang nek kok. Senengane kok lek aneh-aneh mbok ya. Ya ampun ngoten niki mbok kula sing banget kula tresnani lho senengane ku kok. Aku wis ngerti arep iki jenenge ming anak sambung ning gemati ora lo ila. Nek kuwi gematine kliwatan kok nek kuwi ya. Nang apa? Lah iya kudune nek jenenge anakku alon ana arane iki ya rasah kaya ngono ku rasa cedak-cedak nganti kaya sing jenenge rumaket. Ora mbedake iki anak sambung apa anak kepiye. Pokoke tak anggap anakku dhewe. Iya. Nek wis gedhe iki aja kok keloni. Kuwi iki wis umur ora sak mono. Wong wis gedhe rambuten kok dikeloni pake. Lah kepiye to wong aku ki turu karo mbokmu ki nek dek enom ambune ya kaya kowe kuwi. Nggih. Wangi ngoten. Saiki ambune iki pimereng putih. Balsem mongko anggere tak bringkake gegere kerokan wis. Turu karo mbokmu ki kaya ngeloni apotek. Iya.
Kurang nggih namung gegojengan Mbak Cang. Nggih Mbah Waloyo. Nuwun pangersanipun Bapak Ibu warga ing sak lapangan menika nggih dening Karangpatian matur jembar nuwun. Karangpatian Balang nggih. Sing rawuh akeh tenan iki mau arep liwat nganti rekoso banget ya Pak niki. Mulane metu mburi kono rada rada selo rawuhipun para manggala yuda, para namanggalaning praja, ibu-ibu tentu kemauan menika paring donga pamuji mugi-mugi wonten ing desa Karangpatian tansah kali sing sampe kala jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang sedaya dados desa ingkang pinunjul. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kula sasmita sing tak tampa Pak Lurah iki sik muda. Nggih. Yuswane pinten? Nek pinten Pak yuswane jenengan Pak Lurah? 40. 40. Sing Kang Lurah pun pinten periode? Dua periode. Luar biasa. Sehat-sehat Bapak. Iki piyayine. Amin. Dasare piyayine iki nek apa pringane itu prasaja. Iya. Tingkah laku utama patut tinulodo dening para muda ingkang tasih pareng jejegaken budaya. Ngene iki kok piyayipun Pak Lurah. Pinter tenan Bapakku. Aku ki latihan. Penyanyipun Bapak Eko Mulyadi SIP. Bapak Eko Mulyadi. Iki sasmita sing tak tampa penyanyipun Bapak Eko iki le srawung oleh tetepangan ora ming sak bayane ora ming sak tarape menteri presiden segala menteri sampun keparang sak wetawis nyaket kalam penyanyipun Bapak Eko. Malah sampun nate menipun wancare kalam penyanyipun Bapak Presiden Republik Indonesia Bapak Joko Widodo. Lalu sampun nggih mati nggih matur sembah nuwun kula nyuwun kepulaipun kangge Bapak Lurah kalian desa Karangpatian. Haji ngaten menika lho, panjenengan iki mbok ya nyontoh sithik wae. Mari mati sing nyedhaki mung dukun. Tak mengi lho. Kancaku kuwi ana sing dadi bupati. Ana sing dadi penewu, ana sing dadi camat, ana sing dadi wali kota. Lah kek sampean iki dadi apa? Lho, wali murid sepene. Wali murid e bangga. Banggal. Nah, wonten rawuhipun para-para ingkang sampun kepanalenggah iki cetha kene iki tuking budaya umbring sastra umbuk aning seni. Dadi awake dhewe mlebu rene iki padha karo mlebu ning kandang macan. Mlakno ngati-ati banget aku arep matur wae Pak ne. Dasare ya ora iso matur apik. Ning ra apa-apa nduk mlebu ning ngene iki malah nek ana sing klaru ana sing benerke. Oh ngoten. Dadi umpamine ana sing bener, ana sing pirsa lan paring panambah seserpan. Ya bener, bener Bapak. Nggih. Nggih. Mboten usah kuwatir wong seni niku alat silaturahmi, alat kanggo komunikasi tumraping kula kalian sedaya warga. Enjing nek kados panjenengan menika ora orang ngarep-arep perkara prabeya. Mboten. Nggih. Kula menika Pak Carik kula sampun nate ngendika kalian kula, lajeng jarepun para-para ngendika pokoke kula teng mriki niku sing penting pas seduluran Pak Lurah. Nggih. Kalian Pak Carik kalian sedaya kemawon menawi Bapak Arto nomor 18. Sing nomor 1 apa, Mbak? Pas seduluran. Weh, elo. Wong kula nek kon nimbang kelangan sedulur karo kelangan duit, kula trimo kelangan nenggok. Nggih, Kang. Apa do wae ora trimo. Ora trimo kelangan duit. Iya. Ngestakaken dawuh Mbok Cange. Nggih. Pangayu bagyo menika wis sampun ngawontenaken. Menika caranipun bersih desa nggih. Bersih desa. Sing dirusi ora ming desane ning penggali karo atine sing wingi tumindak sing kepiye kudu dilangke. Saiki yo sejak tumuju dalan sing bener. Nggih. Kaya nom pamundutan Bawal. Menapa menika? Salam taklim kagem Bapak Lurah Karangpatian Balong saking sedaya relawan Pendowo Karangpatian adalah rindumu. Ya. Mugi tansah guyub rukun manunggal sayek saiko kapti kagem ambangun desa Karangpatian. Amin. Nyuwun gugur gunung kalian lali janjine. Oh ya, matur nuwun. Saka kanca-kanca relawan, Mbah. Nggih. Dipinangkani sikik gugur gununge, Mbah. Nggih. Kim kanggo membangun kekompakane para warga masyarakat Karangpatian. Ya. Bandol ngrompoling warga, guyuping warga, rukuning warga menika kagambaraken kalian lagu gugur gunung. Monggo, ca.
Gugur Gunung sampun, Bapak. Pinangkani, Mas. Iya, nggih. Wah, nun sewu para penggemar Sutresna Budaya kata sangat wontening mriki. Nggih. Malah menika wonten penyanyi ingkang saking tebih ugi kraya-raya tindak mriki awit Tresna Budaya. Saking pundi, Pak? Saking Magetan. Wah, Magetan luar biasa. Bapak trimo menika. Iya. Nggih, ingkang sampun trimo pratama, nggih. Ingkang saking Magetan wit Tresna Mening Mas Yusuf dalang neng diwe mesti niki biayi nih teng mriki. Luar biasa. Matur suwun. Kalian sedaya salam-salam katur wonten ngarsa para pamirsa ingkang streaming mboten saged rawuh mriki ya nduk ya. Sedaya kemawon. Sugeng mresami. Saking pundi jenengan salam-salam? Saring wonten ing Jakarta Mas Yanto, Mas Heru, Mas Didi, lajeng Magelang menawi wonten Mas Arji, wonten Mas Erik, lajeng Mas Pri, monggo. Saking Gunung Kidul ugi menika Pak Wahyu. Oke, saking Semarang panjenenganipun Pak Gono sugeng resane sedaya kemawon. Monggo. Iki tak awur mbok menawa nyenggol jenenge. Awur iki ora ngawurno. Tak kira tenan. Tak kira nek dulurmu tenang kok. Akrab men lho jebul ngawur. Ece menika saking Unut ugi Mas Nardi sak rombongan sugeng resani cegah men. Iya. Sapa sing tak kirimi salam? Ora ono aku. Ora apa-apa ngawur kaya opake. Nggih, Bapak Sri monggo. Sri sapa ta, Dok? Nggih mengawur mawon. Masa sak streaming mboten enten sing manis iki. Nggih. Nggih, lagi mresani. Kala wau pamundutan sampun pun sendikani. Nggih. Intinipun gugur gunung mujudaken keguyupanipun golong gilikipun warga ing Karangpatihan. Karangpatihan. Mbak Long. Ki nganu Mbak Lala. Pripun Mas? Ki sing disuwun jenengan sing kon apa ngaturke? Ya. Salam saking Pak Carik Karangpatihan katur dumateng kanca mumet Carik sekecamatan Balong. Nyuwun kitir sumilir kalian Lestari. Ya. Sing minangkani Mbak Lala Atila. Ya. Nggih. Oh nggih, nistaken dawuh. Siget sak wetawis. Ora apa-apa iki anu mandat saka penjane Pak. Nggihipun Pak Lurah. Nggih, dadi endi? Limbukane kon sing suwe ngarantu rawe penjane Bapak Bupati. Iya. Dadi nyantai ya Mbak Wal. Nggih. Iya. Nyantai. Nyantai ayam napa nyantai wedhus. Kok ngoten lho jeneng. Regese kok rasa kesusu ngono lho. Masak kok. Jenengan ki wong tuwa nggo patuladan ora kok. Senane golek jlegongan. Lah ngopo? Ya kuwi nunggu panutan. Wong sak anu nyantai kok nyantai ayam napa nyantai kambing. Nek wong tuwa ki cok ilang. Nek niku ora sate. Oh lah ra ngono. Mbak Lala. Nembang Mbak Lala. Nembang apa? Pilih sendi, Lestari apa Kitir Sumilir? Oh dua tak? Iya, pilih sendi. Kitir Raja Kitir. Oh Kitir Sumilir. Enggak, katur kentir. Enapa Kitir? Kitir Sumilir. Jenengan ampun ngendikan iku mboten sakit. Lah iya iya. Mungkin mau tak ajari malah Kitir Sumilir kok. Ini sampean kene Pak nih. Nggih mriki. Kalih mirengke. Aku terima nang kene rada dhuwur. Monggo. Alah pasune menawa kesempatan to. Mbak ya dieling-eling nek aku ki anake ngono kok ya. Oh senengane kaya ngono aku pun ali. Delok bokonge anake. Piye kowe? Ming nang dhuwur kok diunek-unek. Lah ya tenan kok. Unga-unga padake sumur. Wong lanang ki nggone salah ya, Bu ya. Heeh. Iya, mangga Kitir Sumilir. Sampun ngantos mengke krungune seneng kula ngomong Kitir Sumilir. Iya. Mangga, Mas. Yeah.
Ya nungguin ya. Ora apa-apa. Men suwe ya karo udud-udud sik wong. Ya aja suwe-suwe. Oh ngono. Aku nek sedelo kok kagol. Takut. Aku ki arep ngadegna kene iki ngaling-alingi iki lek nonton Lala dadi bingung. Lha sampean kira tak sak rene. Aja ngono kuwi to. Ya tenan-tenan. Iki aku ngadegne sampe ngene-ngene. Wis tak munggah men cetro. Apa Lala lembangan kono kae? Lah nembang kuwi ten mriku. Aja ndak saya cetro. Eh ora apa-apa, Mbak. Ora apa-apa. Mbak Lala men ning kene. Tengah kono kuwi. Ning tengah. Dadi ki lek mrisani men kaya nek konser. Oh, ngaten. Iya. Iya. Apa pas gon sorot kene iki kowe? Nggih, mboten mengke blereng no. Iya. Galo ora celintisan lho. Jaga ya. Mata. Mangga. Mampu ana kae bocahe kepiye wis cetok le wis cetok le ana apa jenenge kae bintang pira takoni bintang ulasan rasah ngono rating pira iki mbok mu biyen ki ya penyanyi dangdut oh ngaten aku biyen saiki pensiun kok no pensiun biyen anu penyanyi dangdut gen pasar malam nika to ten gen tak setan nika to aku nek nganggo kostum semene iki nggih rok sak udel ngeten nika bu rok sak udel iki rok sak udel iki le latihan karo barengan karo nang ngarep toko cet. Kone cokot cet. Iya nih we nek joget mbok mugo nek goyang goyang nang Ponorogo kuwi bokonge iso tekani mogiri. Ado tim. Karo kowe ngapiri bokong. Nggih. Sampun pun sendikane, Mbak. Nggih. Ha gendi milo sinden bakal. Sik pundi lah napa monggo. Lah karep njenengan Mbak Lala wae mang milih, Mbak. Iya, sing milih ya sing endi ya sing iki. Mosok kuwi ora ding iki wae iki. Oh sing nomor loro. Sing ndi? Oh Mbak Niken. Sing tasih prawan nggih Pak iki. Wah kena. Monggo Mbak Niken. Iya, Dek Niken yo. Di sepati Mas. Deg-degrang ayo. Ayo kene rada maju wan. Sapa? Prawan. Prawan Kalimantan apa prawan Kalimantan? Biyen tahu prawan, Bu. Oh. Prawan kok wetenge dilem. Kok dilem piye to, Bu? Udah wetenge yo.
Ya niki kan ngatur ke lagu apa iki minangka pamundutan karo ngrantu rawuhipun tamu ingkang tasih keparang dereng aku. Niki dongane sik nganggo warga Desa Karangpatian, Mbak. Jenengan donga. Nggih, biasane dongane prawat ki manjur lho. Heeh. Kula ndongake awake dhewe wae ra. Jare kedengar. Nggih, ra donga nek awake dhewe iki nyuwun. Nggih, dereng ndedonga, ayo dereng ndedonga. Dereng ndedonga, mugi-mugi sedaya warga masyarakat Karangpatian. Karangpatian Balong Ponorogo. Kok Ponorogo piye to? Ponorogo. Apa? Ponorogo. Soale sampe iki nogo kabeh apa piye? Nah, kecantol. Nggih, pinaringan sehat nggih, Mbah. Amin. Pinaringan sehat, panjang yuswa murah rezeki. Amin. Maten to. Ya wis ngono wae. Nggih. Mugi menika sungguh ingkang kinaya sembada ingkang. Nggih, amin. Amin. Ngaturke lagu apa kinarya panglipur cahyu? Pamundutanipun menapa? Lestari ana. Lestari ana. Janjine. Lestari ana lan janjine ana. Nggih. Arep endi? Pesari ya. Oh, Lestari. Iya. Duet sesama perawan. Iya. Loh, aku sudah punya. Punya anak maksudnya. Perawan kok dia anak ibu ya toh? Ya apa-apa. Anak angkat. Jadi kok anak angkat, angkat junjung. Iya. Maga. Diampingi mbok nih roh bapak nih. Oh, neng ini meh. Ya, maga. Ini kayak putranya jenengan. Oh, ini ya anakku. Ini mbok sing ngendi meneh. Ini 10 mbarep kabeh. Kuwi mbok sing kuwi karo mbok sing karang recek, maga. Jane iki pira to, Mbah? Kok akeh men lho jenengan ki teng telecek turut ndi-ndi. Lah nggih, nek ndi-ndi kok menebar benih. Ha. Kaya ngene kok ya laris ya. Aku ki ndek bojo. Mesti nggon petengan mesti. Aku ki golek bojo kur sak kecekele kok. Lah, layakno njur lunga mesti sangune mantol. Lah kok ngapa? Lah, buh. Nggo lawang. Sing penting ana lawange. Iya. Ya, mangga Lestari, Mas. Yeah.
Lestari sampun. Nggih. Lestari wis diaturke. Iya. Ki Mbak Lala ki lenggah sik, Mbak. Aku lagi. Ngunjuk sik. Iya. ngunjuk kopi. Mesake kok iso. Nggih. Ya nek diglebek ndak ya malah saya saya cilik. Kok saya cilik ki apane lho, Pak? Ya wis pokoke awakmu iki lho. Awak iki nek semono ki ya sedengan. Ora lemu-lemu banget. Ini iki jenenge ideal. Nah. Nek ora idealis lho. Ker gedhe cilik lemu kuru ki. Iki njut bocah-bocah kondo lungguh njut awake dhewe ditok nang ngene iki arep ngopo ya, Pak? Nembang iki mau saka Pak Haji Saji Caping Gunung. Ya. Bengi iki penjane ora iso rapok mrene ning ming titip Caping Gunung nganggo Jula-Juli. Oh, okay. Sawerane transfer 300 ning rekeninge nggonku, Mbak. Nggih, monggo ngem-ngem pun simpen ke mawon. Oh, rasa gelo ngono kuwi to. Nggih, ngaturaken. Sugeng dalu ingkang nembe rawuh tembe kemawon tamu ingkang kantu-antu tumangga ing samangke pinarak matur sembah nuwun awit rawuhipun tembe kemawon paring puja stuti. Oh nggih Pak Bupati. Dalipun Bapak Bupati ingkang sampun rawuh ngaturaken rejeki rawuh sekelenggah nyuwun pangapunten kula wonten mriki nuwun sewu monggo prayogi lenggah langkung rumiyin nggih. Niki Caping Gunung? Iya. Katur Bapak Saidi? Oh nggih. Iya. Mereka sing meresani saking dalem. Heeh, ngaturaken sugeng lenggah dumateng jawun Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati. Iya. Nah, kalian Ibu tentu ge wolo, ngaturaken wilujeng rawuh sugeng dalu monggo. Piyayi iki nek tresna budaya harpa wong-wong iki ya tindak. Wah, rawuh mriki. Tur ngeten Mbah Walo ya. Dados ndi? Putrane penjane Pak Bupati Ponorogo iki asmane unik. Sinten? Sing putrine, sing putri. Lha kok unik dos pundi? Kuwi asmane istimewa tenan. Sinten asmanipun? Asma Kinarya Japa kuwi asmane Jian Ayune Sunda Langit. Iya. Jian Ayune Sunda Langit. Tenan niku. Heeh. Lah ngene iku jeneng sing apik ora kaya bojoku iki. Ngapa? Aku tekan aku meneh. Jeneng kok Suhin. Oke. Suhin ki werdine apa, Mbak? Aku tak takon. Coba nek Suhin ki apa? Lah nek opo nek kowe sing jeneng Suhin ki apa? Suki apa? Luwe hin ki kentir leru suki luwe hin ki hina tadi gue mau uang aku suara ngawur gue itu jeneng mau naknya bojone kursa sekenyok-kenyok jenengnya waluyo sopo nek waluyo ki coba apa pak nih waki wayah luki luar yoki beboyo sak wayah-wayah luar seko beboyo prek kok iso? Oh mau neng kono kayak goleng kok iso-iso nih lho kita ini pas alangan alangan ada yang bola balik terus Waluyo itu aku jeneng enggak tau? Jeneng rumah sakit Mudi Waluyo aja orang yang rumah sakit Mudi Suhin reneng ya? Nembang mbak? Iya ngecak sinden ya. Moga? Iya Mbak Yanti ayo mbak cuman ya, mbak iya, Mbak Yanti ya di seperti mas, moga Bapak iya anakku sik mbok ngendi mbah ora mbok ngendi-ndi kok anakku ngono lho aja takon mbokmu lho aku dhewe wis bingung lah aku ki bingung lho mbah mbokku sik kokae mesti pokoke kowe iki anakku rasa takon mbokmu ya nduk iki ono donga pamuji ha kuwi pangestu kuwi seko ibu heeh lah nggih nek bapak surga itu di bawah telapak kaki ibu. Iya. Ana ibumu kuwi okah ibumu kuwi iki surga kok. Ngawur. Ontor nganu, Mbak. Aku ya mbarep. Mbah Wal. Dalem. Aku kuwi ya apa de entuk piwulang. Nggih. Wong lenang kuwi swargane wong wedok. Wah, tadi mula ki swarga ki nek iso luwes saka siji ngono to karo. Kok iso tekan kok. Iya. Nembang Mbak Yanti. Nggih. Niki mau dawuh Caping Gunung. Iya. Nek menyang kene dawuh Pak Carik ugi. Nggih. Caping Gunung dibawani jenglengke terus mengko nganggo jola-joli. Iya. Mega.
ngerti ngopo mak. Iki nek melu sing sing mayang Mas Galuh. Iya. Terus sing nyinden Mbak Yanti wah lagi limpukan lagi teko ya Mas Galuh limbakeke. Duh, Mbak Yanti bodimu, bodimu. Kok bodimu, bodimu? Ora. Tuwekno aku. Ora mbode, mbode iki bodimu, bodimu. Oh. Tak kira nek aku tuwek ngono mbok ora. Ha iya. Koko mau cari cari jaluk sampean WA aku jane jaluk serampate sing suwe sing dawa. Mbah San tak jawake kok kendange tok usungi karepmu piye? Heeh. Ora meneng-meneng anggape sing joget ki ora kene bau nguweke apa piye. Ya kan men semangat ngono lho Mbah, pemanasan. Pemanasan apa yo nganti kobong nek. Enek lara sedhe lho diampet. Heeh. Ya ampet kaya. Biar nyeritake sunat meneh apa piye? Ya. Aku ratuku lho, Nduk. Iki ora dipol. Wis suguhan kok ora tuku ra. Suguhan niku, Mbah. Jenengan biasane kula pahit, Mbak, ngoten kok mboten. Lah nek gedhang goreng kok pahit iki. Yen. Yen mamajang. Diwangi Ibu Suwin. Niki sak larik bar niku kula, mosok gek dipunggul tengah. Amedle ra apa-apa, manut dhewe dhewe. Karo janur kuning. Mbah, Mbah. Tengah kene lho nak sing leng. Tengah Mbah mboten jero kok. Kaya mau lho, kaya mau lho. Saya aku anggere liwat kene iki selenget ngono terane. Metu kene iki lho. Ora apa-apa. Iki panas banget ngawen. Ayo kembangnya sampean. Yeah. Kembang apa apa? Ayo. Kembang apa apa? Ayo. Gunungnya gunung. Nyala. Baleni, baleni. Selengi baleni. Ayo malah meneleng. Lah iya baleni. Baleni. Baleni kok piye to wis jupuk wong kok. Ngayal men stokno wae. Pacita. To. Sampean mau entuk hadiah kentongan di? Wih ya. Nanti mbak? Nah ini saka Pak Mohadi. Lah ketok ini mas duwe tuh kok tiga ini. Wah dihadiahi kentongan. Kaya ngomah ora pak? Kaya ngopo? Kaya saya ngomah ora. Kok putih? Tutuk eh. Kok putih? Tutuk eh wena penting aku duwe. Sik bisa karo sik ngomah lho. Ora coba nih coba tak iki tutuk ini ya kanggo. Coba-coba suaranya dites, tes kriu mbak. Wah, Pak Mohadi. Elah, elah. Ini putranya ya belajar dalang. Coba mbak. Leru. Untung nyekelin yang kini ya pak. Iya, ternyata ini kok duur lah. Dan paman yang gondrek. Coba nyekelin yang jengkol, saya keleru lah ya. Aku jane ya wes duwe ini orang gede ini semen ini. Ayo nganggu kacamata plus. Pak Turun, Pak Muhati kan? Tutuk Andi, orang itu tutuk loh. Gue nek tak tutuk dadi strepek songo. Orang apa-apa, lagi paketnya ya songo kok. Wah, coba. Dicoba. Coba, apa salahnya mencoba, yo. Rusot.
nibane jempol ku wis. Lah untung jempol. Pangwati gantilane kurang cilik. Ora gedhe. Lah kok ndadak aku gantilan ngene iki. Lah iki kaya pentil malah. Ora iso apa. Aja ndemoki kentong aku to. Panas. Utan. Panas utan. Utan panas. Aling-aling. Bun nong ayo ki ditage lho ki kono ora nganti nyun sewu Pak Carik kalian Pak Lurah menika namung parikan kalian Bapak Bupati Dalan Sedoyo nyun pangapunten menawi klentu nyun pangapunten menika namung parikan nggih mawon mangga. Kone men selat kala menjine lho. Ndak nyolot lho. Ayo deh barang iki yo nganggu mosok. Oh. Jarang ge arep bengi gabar sik. Ya, mangga. Kilat-kilit kaya ora kok sampean iki ngelapi apa to? Dene wong mangan iki ngelapi piring aku iki arep ngomong ngelapi lambe-lambe gitu. Ya. Aku titip tukokno bubur. Nek wayahe peteng gowo obor. Dadi wong urip aja seneng takabur luwe becik yuk sing andhap asor. Yen iso ngono kuwi percaya mesti akeh sedulure. Numpak pejang di warga karang pahit dan kutukkan rezeki warga karang pahit dan rezeki karang patian nuwun sewu bapak bupati engkang sampun rawuh kedalun iki paring donga lawan pamuji mugi kali sampai kelolan lestar nuwun sewu bapak lurah biayine meneng ning kota Tonogang karo kawulane ramah tamah kula desa kene mesti gemari paling apa kono sing dadi bupati apa bengi piyayine mesti jujur tur yo tliti piyayine menang ora kersa korupsi paling apa sing dadi polisi nyambut gawe mesti kudu mati ati karo masyarakat yakin mesti mangayomi koyak penjahat karo kabeh wong sing padha judi. Wow, nembe Pak Polisi kalian Pak Bupati kan. Saya pot senta di tentara badan harus sehat kuat manggul senjata rela bisa anak dengan keluarga demi membela nusa dan bangsa. Iya. Hei hei hei. Nggih. Alhamdulillah niki wonten bebungah saking Bapak Bupati. Iya. Nggih. Nggih, tak hitung sithik ya, Mas. Heeh. 1 2 3 4 5 6 7 8. Sithik. Pak ngapunten kurang niku. Kok wis diparingi iki ya matur nuwun kok kurang. Ya wis pokoke dicukup-cukup kene iki ya kuwi ndo. Heeh. Sesuk nek kurang sowan rono dhewe. Heeh. Engko sing ditumi iki sing butuh-butuh wae. Kowe lah aku ya butuh e. Oh, kabeh butuh. Lah niki sing paling butuh kula sini. Oh iya. Matur nuwun jenengipun Bapak Bupati sing sampun paring kekuatan pamuji ugi paring. Luar biasa. Cihno tresno piyai sing mbah nuwun piyai sing pancen budaya kaya mbah iya nggih biasa Mbak Lala nggih
nya ki wacanen. Kamu kenapa sih kok manggil-manggil aku terus? Ya ben toh. Lah kok ora dipanggil ya mangan. Iya sih. Iki kapok wes, tiban gunung. Nggih. Nggih. Pak Soimin. Nggih. Iki piye to, Pak Soimin? Dicerakke nek maca ki dicerakke. Sendang derajat. Nggih. Vokal Mbak Pia, ngersakaken lagon Kembang Rawe. Terus iki ada kuatnes buat Mbak Pia. Minta nomormu Mbak Pia. Jenengan masuk nih aku lo Mbak. Masuk. Oh ini. Kapungannya jenengan mang lebokin jen kulo. Ayo Mbak Pia ngadeg Mbak Pia. 081 kan dam linsa mring trukol ngisor wit. Nae warpot. Kok gawa kayan nopo to? Ora kok ya rasa men ana gunung semono kok ya kuat junjung lho pun aku. Aku njunjung wis njunjung gunung loro apa. Lah iya tambah. Lah niki napa mboten ngertos jenenge niku Mbak Pia Tobrut ngene iki. Oh tau. Apa to kuwi Tobrut ki? Mbak Pia Tobrut. Iki mau kepiye iki mau lara-larane kok tekan sanggulku? Heh? Kowe mau tekan sanggulku iki mau? Ayo salah do gembretek mau. Aku ora melu gembretek lho mau. Tak balekne wis gawe kowe mempengaruhi nembangan. Iki tak tebus murah ae, Mas. Ora tebus murah. Iki harus skin kare Mbak Viae larang iki kok. Lah ya tak tebus. Ya men. 500 kene. Neng lah alus ra iku. Alus. Nggih. Kelingan, aku kelingan tembak neng transit mau. Walah. Iya. Tembang. Ayo. Nggih. Kembang Rawe. Kembang Rawe. Kembang Rawe. Berdua. Berdua. Bapak Soimin. Bapak Soimin. Sekeng. Saking niki napa sendang derajat. Sendang derajat. Oh, nggih. Pripun, Mbak? Nuwun, Bapak Soimin. Oh, nggih, monggo. Ngopo ya? Iki ngapa? Ngurusi snack dalange. Ora mbake kok koyo ketoke koyo arep. Ayo. Ayo. Manu. Ayo. Kae sing dingetke ora snacke. Lha apa? Lampu dhuwur kae lho, monggo. Monggo Mbak, piye to? Aja ngono to. Ayo, Brut. Eh. Dia mampu kok ya. Oh, lah aku ki apa-apa mampu sih mergane. Kembang Rawe Mas gak sida iki mau. Kembang Rawe. Apa iki ki? Thank you.
Sapa? Lah kuwi ngopo tata-tata? Tak wadahi ndak ngludruk. Paring dalem ya disendikani. Matur sembah nuwun menika sampun sendikani. Ugi tentu kemawon janipun Bapak Bupati sampun jenggar saking Palenggan. Kalasan Ibu
Matur Mbah nuwun. Ndherekaken sugeng kuntir mugi rayon teng sami. Tugase akeh lho. Iki ngopo ya kok melet-melet iki? Nggih. Ora aku takon ngopo, aku takon. Oh ya, paringi rejeki. Alhamdulillah, sakmenika saking bapak niki wae, Mbah. Nggih. Oh, sapa diwaca, Dok? Pak Soimin. Pak Soimin. Matur Mbah nuwun. Pak Soimin. Iya. Yes. Heeh. Nggih, anu Mbah. Dalam Mbak Lala. Mbak. Kok Mbah? Anu selendang biru apa sak senengmu kono? Iya. Yeah. Selendang biru apa kedetes, Mak? Selendang biru apa kedetes, Pak Tanduk? Sing dangdut ora sak sing dangdut. Iya. Nggih. Nyendikan iki sing isik dangdut-dangdut. Heeh. Kuwi dangdut terus kok bali nang rada empuk terus bali dangdut terus kok bali mulih. Ya monggo. Kidul arep mulih. Kandang arep mulih wae. Senengane ora. Penontone tesih semangat. Oh, nggih. Sampun ngantuk napa dereng, Pak? Bu. Oh, dereng. Oh, kene iki wong piyai kene iki gentur le prihatin ora mungkin nah. Yaene ngantuk ora mungkin. Iki sing jenenge tirakatan. Ingkang mriki sampun ngantuk. Oh, dereng. Dereng. Nah. Heh. Nggih. Kok malah pas. Semangat banget ya kowe. Iya, selendang biru ngejak yeah. Iki, Mbak Anggi iki. Iya. Monggo Mbak Anggi. Ayo aja-aja. Minya telon cap tiga anak. Wangi me wangi Anggi. Minya telon. Ayo Mbak Anggi yo. Tiga anak. Wangi me wangi Anggi. Telon cap tiga anak. Wangi me wangi bayi. Iya. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Anggi. Yes. Mawon. Ana bocah kok cilik-cilik kok ngene iki ki nek dahar apa to ya? Gumun aku. Napa mawon di mak? Ngaliyo, Hi. Eh? Kowe lungguh sik. Nek aku tak tekon iki ora salah iki. Napa, Mbak? Lah napa lho kok salah pripun? Napa salah e apa? Kula nyalahi jenengan napa lho Mbak jane? Kula niku kada salah napa lho, Mbak? Aja ngono kuwi to. Eh, Suhin, gue lunggu amen potelote jejer lho. Eh, kita belakangnya wes radinggo sing iki. Belakang lu neng di. Rakyat tekan belakang barang ki. Apa pesen ke namu pan dong? Lah, pipingi kaya malah nganggo belakang putih. Kan itu lho. Putihnya bentukannya ya Allah. Ya, jan rambut jaji. Kuwi lagi belakangnya rambut jaji. Gue nek wonge. Juang kok tidak era berjanji lu sopo. Pusing aku jantenan kok. Ayo lagune apa ki mau judule? Selendang biru. Selendang biru. Iya. Maka Mas. Thank you.
Iya. Kek nembang apa meneh? Eh, nembang apa sakarmu? Anuman. Wau dereng, Lamunan. Oh, Lamunan. Iya. Heeh. Nanti entek tembange kowe nduk. Iya, siap. Ora apa-apa kae. Piyai semangat kok Mbak Lala iki. Sampai pagi. Apa awake cilik iki malah orang gampang kesel kok. Iya. Beto. Jenengan ngertos ta, Mas? Lah iya, beto karo sing awake kebak koyor tok kaya Mas Ulis ngono kae. Kok koyor? Sampeyan ngarane kok koyor padahal sapi. Iya, ora kan maksudnya ya, monggo. Iya. Lamunan, Mbak. Nggih. Iya. Ya, Lamunan, Mas. Trotok. Ajeng duwet, Pak De. Oh, mboten. Wah, ampun, aja. Saya kira arep duit. Engko mah kesenengan ngono ngejak duitku. Iya. Mas Aril. Mas Aril. Mah ora iso turu, monggo. Mas Aril. Aril tantum. Tantrum. Mas Aril tantrum. Nggih, ya. Monggo. Monggo, Mas. Lamunan, halaman 7, monggo. Monggo kaca. Ya. Ngenteni sik kok. Iya. Nggih. Nembe dipun padosi ya menika. Ngen karang nggih penabuh tuwek-tuwek nggih ngeten iki. Tuwek-tuwek ndek putu kabeh. Iya, ku sing nyaron iki malah wis ndek buyut kuwi. Iya, le wangsulan iki lah ya timbangane ora nganti tuwek ya ngono. Monggo. Ya monggo. Buannya ro ngapa lagu lawas lali. Lah iya. Gak piye rasa lagu apa-apa. Ya, Lamunan. Masa
kaya melu bengok-bengok. Ah iya aku mau melu bengok-bengok lho. Ah iya tak kisruh ya. Lah mati kisruh malah dibabet riwo. Ora apa mah. Arep dibandeng kapal aku. Ya. Lah lagune gak pas kok ya. Lah ya pas-pas wae wong jejantung yang kalbu karo lamunan ki sing gawe ya sak. Ya sing gawe sak uang ning kan ya beda ngono lho. Senggakane ora pas to, Nduk. Ya wis ora sak karo nangis ngono kuwi kok ya. Dhe padu. Ayo Bu nyoba sik. Pindho. Ah ngono. Nek bapakmu iso nak aku seneng. Wah, aku anggen mbokmu gedhe ah ngono ki malah saya mempeng aku kaya ngono. Le ngapa? Le nembang. Le nembang. Iya. Dhewe bapak lurah tasih keparang lenggah matur sembah nuwun. Pokoke tirakatan ndedonga mugi-mugi warga ing Karang Patihan tansah pinaringan. Ayam-ayam sambil kolok, ayam-ayam totot di tentrem. Bapak-bapak, kasasi nuyutan dening para warga. Satemah disanipun sansaya maju, sansaya kancar-kancar. Amin. Ini Pak Carik ya isik lenggah. Ya matur sembah nuwun. Pak Carik ingkang pundi? Ingkang pundi Pak Carik? Menika Pak Carik ingkang piyayine pun gagah gedhe dhuwur. Iya. Ora seneng nek sedulur nganggo dijak nyambut gawe men iso nempur. Ora kepengin kesuwur, men kepengin ogah sedulur. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Bapak Carik. Iki aku nek pengen lagu anyar-anyar aku ki sing gue anyar luwih anyar wae duwe arep. Lho lho. Coba, Mbak. Mbok coba. RDN KPLNG. Apa? Apa? Rondo Kempling. Tak kira ki nek apa. Kuwi wis terbaru, paling terbaru versine. Dibuat loro ya, Dok ya. Iki penyanyi-penyanyi iki dora gelem nyanyi kuwi, ora gelem mbang kuwi. Oke, boten apa-apa. Lagu iki utuh. Iki kanggone jenengan iki sing paling jos. Paling jos. Apa jenenge? Aku ki nek nembang karo niki iki, kena tanggu tombo, Dok. Tombo napa? Wah, aku ki umpamane luwe ngono iki bojoku nembang kuwi rasane wis urung ati mangan wis wareke. Kemruwes. Iya. Terus suara ngoten. Ki ana anu pamrutan saka kanca-kanca tim streaming iki. Ngoten. Njaluk gala-gala. Gala-gala. Ya, monggo. Iya. Monggo, monggo, Mbah. Ayo. Ki tak maca layang. Mas Dalang, salam rahayu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat selalu kagem Mbah Lurah Karang Patihan is the best pol pokoke. Iya. Nyuwun lestari. Oh iya, kalau mau sampun. Khusus damel Carola Audio Sound System menika saking Mas Poncol host ningali lewat streaming. Ya, luar biasa. Terus iki mau nyawer rokok. Ya. Mas Dalang sugeng dalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Badhe nyuwun yening Tawang ana lintang. Oh ya, gending punika kagem sedaya pamirsa budaya ingkang rawuh wonten ing sasana punika. Ya. Pak Lurah anggone duwe gawe mboten apa iki jenenge? Mboten baen-baen. Ah iya, iki artine padha. Mugi-mugi dipun tulodo kalih lintunipun. Amin. Ya, saking kula kadang-kadang SPBU Karang Lo Kidul. Ya. Wah, tenan wayangan kok sak ngang alun-alun kok sontok kabeh. Wah, iya aku ya kumun mati. Aku muni ngono ku kono gleger. Kisan iki apik tenan iki. Nggo wayangan kena. Gu campur sari kena, undang dutan kena, ming siji disewa sak jam 11 juta ora gelem. Lah ngopo? Nek nggo padu ora. Ayo kowe ngrusak ison. Kowe ngrusak ya. Ya mlane kuwi. Nggih, menapa ingkang badhe poncaosi? Gala-gala sikik. Nggih. Sing lanang sapa? Sapa? Ngejak sapa? Mas Juang apa? Mas Juang. Aja, aja. Aja, aja. Ayo, Mas. Tunjukkan pesonamu. Lainnya, lainnya. Monggo. Mas Adi, Mas Adi. Ya, Mas Adi ya. Oke, Mas Adi. Ya, Mas Adi. Lho, Mas Adi. Mas Adi walu ya. Ayo, ayo. Eh, dituntun, dituntun. Dituntun. Ya pake. Dituntun. PM ra apa-apa. Emange pit gembos apa dituntun. Padake tukang pijet dituntun. Mangga. Tukang pijet kok mesti dituntun. Ha, sing nganggo kacamata riben kae. Iya, heeh. Ya, ngatik masalah Mas Adi. Mangga. Ya. Wah ngatas-atas nek kelet enggak iya lanang kok kelet iki apane apane jarike kuwi kan wirune iya iki ya penyanyi sing wis kondang kaloka nggih wis ngentekke kurang-kurang panggung monggo oh ya sedeng ngentekke panggung iya gala-gala maka monggo Mas. Ah, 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 ah.
kembali padamu kasih setelah lama kau tinggal pergi. Rindu di hati, oh tiada terkira, rindu segala galanya. Rindu segala galanya. Jelek jelek sopo kafe yo dhewe yo dante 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 kernet yo dhewe dante kudu ayu yo dhewe suarane landung tenan. Suarane sinten? Suarane niku sik Mas Adi. Pripun suarane, Pak E? Merda. Kok merda? Merdu. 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 Iya. Sapa jenenge? Adi Waluyo. Oh, jenenge Waluyo iki percaya ora ketang sithik ana sing apik. Ha iya. Ha iya. Heeh. Ki mau, Mbak? Mbak Lala? Nggih. Ngejak opo Bu RT kuwi? Pusten? Bu RT. Bu RT. Mengko teh, lho. Bu RT. Bu RT kok. Lah iya Bu RT. Bu RT ayo Bu RT. Aja dicangkeng mburi to. Ingkang pundi Bu RT? Ingkang engkeng menika. Niki. Niki. Sing gedhe dhewe kuwi Bu RT. Iya. Ingkang pundi? Saestu niki. Niki mah ora mungkin niki RT ra dipercaya karo masyarakat. Sebrana. Lah kuwi tenan RT lho kuwi. Iya. Jero karo tadote. Oh ye. Ya. Sugeng dalu. Sugeng dalu Bu RT. Sugeng dalu Bu T. Bu RT. Bu T R kan diwalik. Aja diwalik beda ngerti. Karepmu ki menjurus dong aku jan-jan. Ora, aku lho ora roh. Ora roh apa?
Berte iki lho ra. Oh, Berte. Ya lho. Lagune napa niki Mbok Cange? Jeneng Tawang. Iya. Oh. Kok dilanggamke terus dibablaske apa kae? Apa? Wisa tresna. Iya. Oh, terus terus dari dhewe keperanan. Ora apa-apa. Iya. Terus aja dibanding-bandingke terus kemudian monggo. Ya, ya, mangga. Yen. Ya. Yen ning tepangan lintang kong bagus. Aku nanti Bangkasan ini,
Sabto Pandito Ratu. Ya. Saka Saratin. Satu pitung puluh lagu sih wis katur iki. Oh, urung, Pak. Iya, nggih kabeh wis diaturke Pak mundutane. Iya. Nanti Mbak Lala Atila lempoh. Iya. Ya main ngunjuk sik kok ya, Mak. Heeh. Nggih. Mbak Lala. Dalem. Mbok disuwin. Nggih. Mbak Lala. Nembang meneh, kok dikira terus lakon. Mboten apa ora apa. Iki sentimen menro aku jane ngopo to, Sup? Ora aku kuwi wis ora ketemu sampean iki dadi iki. Awe kangen aku ta sini to. Ayo kangen le jul-julan energik banget. Aku semangat, Jeng. Ha iya. Nembangne apa, Mbak? Apa? Mangga. Duet. Lah napa mangga kita kon, Ge? Oh, jangkune. Jangkune. Yellow bird. Iya. Kaya yellow kaya. Ngejak sinden meneh gak apa-apa, Mbak. Nggih. Aku ngajak iki. Milian dok. Berapa pak milian? Lengah ngajak ke Jokowi ngajak tuku bang gulung. Ayo. Oh ya monggo. Apa sih dia ni? Ayo. Oh nih kau mbak Cece. Oh jauh. Kau mana kau? Ayo pedang kuning. Iki sing di. Siapa neh? Bali Rini neh. Rapa pak? Rapa pak? Ya. Sido lupat monon pitu walu songa sepuluh. Banggi. Heeh, Banggi. Di Anggi. Bali saka kene gek kok Bali Rono. Kuwi kok Bali rene meneh. Baik, iki sing ngadeg Mbak Anggi, terus Mbak Niken, terus Mbak Yanti, Mbak Via, Mbak Yoga. Ayo. Iya. Pokoke maju bareng. Sama-sama. Heeh. Turane do jaga gawang telu kuwi monggo. Rumasane main bola opo piye? Mboten kersa. Ya. Maju bareng komplang mburi. Ora apa-apa. Terus ending rasane. Berus. Kok sia-sia men karo aku ki ya wong ngene. Demedur rating petingkring. Monggo. Podang kuning dibablaske gubuk kasmara terus keri dhewe gelang kalung. Ya. Wah. Mutiar men. Ya. Monggo Mas. Mbak Lala di depan, leader. Leader ayo. Okay.
Apa? Kompak. Kompak. Sarung. Sempak semua kompak. Oh. Alibi. Alibi. Hasil ini keceplosan. Maka. Katok cilik. Catet. Yeah.
Gusti sing mari sinden semene maju malah kaya arek anu PKK arisan. Iya, matur nuwun. Matur nuwun tak neruske lakon Mbah Waloyo. Nggih, matur nuwun. Nderek dhumateng mawon mugi-mugi warga ing Karang Pahtian tansah pinanggih kalih sing sami kala sepinggung pidho. Pak Lurah anggenipun ngasta judhute ngadil tansah sinengguyung dening para warga Pak Carik andhanipun sedaya kemawon kaipun pinaringan panjang yuswa kalih sing sami kala cinaketna dening Nugroho. Amin ya rabbal alamin. Papat terus limo lepat nyuwun pangapura. Monggo. Suwe ayo ki mau dawe Pak Lurah ki mau awake dhewe jam 3 kudu bubar. Lah ngopo? Mergo disambung ruwatan. Oh ya. Oke, mangga ibu-ibu sinden. Lamun tiba wong lanang nganti kalau semangga kan cuma teng konceng apa enggang nyalirani operator lighting. Ya. Lampu mas. Penerangannya mas. Nek boten iki langsung nyumet lilin. Ya. Nyumet lilin terus Pedro sing mubeng jarang ya. Aa. Mubeng mubeng dunggul matos ora. Ya melu mangayu bagio gong. Ah, margio. Upacara adat bersih desa neng desa utawa kelurahan Karangpatian. Haya. Eh, luar biasa tenan. 15 set sound system dicawisake kanggo kowe, Gong. Ayo nganggo kanca-kanca kabeh, wis. Kanca-kanca ya do omong nek wah jan bengi iki penak tenan sone. Haya. Sing rebab kuwi biasane kupinge nganti tamlek-tamlek kuwi nggon senar. Haya. Am iki malah didohke sangka keseran jare. Ayo. Kowe mah ya wis anu, Gong. Ngopo? Entuk jatah. Lambu. Jatah apa? Rokok biasane. Oh, wis mau wis diparingi karo nyane. Sapa kowe mau? Sapa? Pak Carik sing methuki kowe iki. Ha, heeh. Jan, aku pangling ae, Truk. Iya, iki ngaturke anu, Gong. Piye? Ngaturke sembangan. Ngatur ke lelagon. Oh ya, sing anu wae alus-alus wae guru-guru ki. Ya, ki kak cekat kancane jaket dulur kris kancane cepet kok. Kok gek ruwatan. Ya. Monggo Mbak niken dipun cepeng kagunganipun, Mbak. Apa? Mik-mik ki lho, Reng, mik. Ya aku ya wong sing ngedem Mbak niken masa aku muni monggo Mbak niken dicepeng kagungane Mas Blendis. Lah ngono ra ya ana. Ayo.
Mikir kira ngene Mas Blende saya. Heeh. Nggih, wonten dawuh. Wonten, Mbak. Anu nembang, Mbak niken. Nggih, napa? Langgam kemawon. Langgam menapa? Langgame apa bebas. Rengu mok boleh, kapilut boleh. Ya. Pilih ndi? Pelak mawon nggih. Oh, pelak. Oh ya. Ah, mesti setia tuh. Iya. Langgam Taman Sari, Mas. Oh, Taman Sari tak kira satu. Keliru kok ya, Kang. Mangga Mbak Nigan. Siapa pinter, Mas? Sak lengan apa sak? Mangga. Angkat dulu, mangga. Langsung ya? Langsung mboten napa-napa. Selak kelet, mangga. Selak kelet. Ga. Monggo, Mbak. Natian lagi. Lambu mau neng matur nuwun Mbak Niken. Ya. Ki anu ki, mau no pamundutan ki mau. Sapa? Anu apa kok sapa? Lali janjine rong dipenangkani neng. Ya. Sing minangkani sapa, Gong? Ayo Mbak Via, jan aku arep njaluk ngapura karo panjenengane. Lah ngopo? Mau sesore neng transit tak unek-unek kae. Tak buli ben. Dae kuli nang buli Mbak Yanti aku ora trima. Sake. Monggo, monggo. Mbak Yanti kuwi mangkat wayangan rono-rono nyopir ijen berarti dibuli karo cah patuk kuwi. Ayo ngajak Mbak Via. Oh, tak kira arep cipika-cipiki, ora dibisiki aja. Tambahin apa? Wah. Wah, gilaris tenan kok cah iki. Ya iya.
Ya ini ki laris-laris kok, Gong. Tenan iki. Esuk-esukan anggere anggere regane ki wis 15. Selawi. Apa lu, Gong? Blambu. Nah, mega ba. Kembang rapi wis. Oh, gelang kalung. Oh, ya neh ya ora apa-apa nek gelang kalung. Oh ya, ya. Pak ya arep nembang. Ya. Gelang kalung. Belajar Mas Jalan. Oh, nggih, kula teng mriki nggih belajar kok, Pak. Ya. Wah, panjenengan anu ngapunten, Pak? Amin sewu. Panjenengan selengkers nggih. Selengkers panjenengan. Selengkers piye, Pak? Anu grup band Seleng nika lho, Pak. Oh, jakete menen enten lambange Seleng ngoten kok. Iya, monggo. Fansnya Seleng. Gelang kalung, Pak. Ilangi gelang kalung. Ilangi gelang kalung jane. Oh, ilang kalung nggih monggo. Oh, ilangi gelang kalung. Iya, mau santen rak pun gelang kalung. Ha niki ilange mboten napa-napa. Iya. Rampit Pak Lurah. Nggih. Iya, mangga. Mangga. Hah? Ngapa ta? Gelang kalung wae, ra popo. Iya. Nggih. Taibne, Mas. Muni pindho, Gong. Ra popo ben kaya tayub terus. Iya. Iya. Yeah.
pun pak anyep. Aduh lagi ke pripon niki lagi sing pripon kurang panas pripon. Pripon pak nek kajenge panas di sentar banyu tremor. Iya. Banyu teh wis omong ngono to gong lambu monggo mbak. Mengerti saksi tongkah sih Mas Dalang. Nggih. Tunggal malih. Setunggal malih napa? Kangene ati. Kangene ati? Nggih. Oh nggih. Ya. Slendro papel aku. Lambu. Heeh, kangene ati. Ke Mas Mas. Karo Mbak Yanti. Oh ya. Ayo Mbak Yanti. Mbak Yanti, bodrimu, bodrimu. Kancane Mbak Yanti. Dipandu. Ya. Kaya ning ngopo wae dipandu. Ya. Hei, sak lagu gek teruske lakon. Ya, kingkung nganggo ruwatan. Iya. Mbak. Mas kula niku wau. Pak Min niku wau. Heeh. Maga. Nggih sing nyawer wau lho nggih. Aduh, ngoten niku ta, Pak? Monggo. Pak Soimin. Nggih. Haal. Kowe dijaluki nomor kok seleb timen to. Soki nomormu. Lambuh, monggo. Kangene ati. Kangene ati, monggo.
sik pundi? Sing pripun, Pak? Ati sing niku lho. Wis dadi antepeng ati. Nganti kapan mung tancat enteni. Terus, Pak, monggo. Aku wis kepedot tresno. Mung sliramu wis katon ana mata. Yo. Bisa turu. Pikiranku kok kaya ngene rasane tansah kangen pengen werut dheweke apa bisa aku nyanyi seliramu bebojanku dan merasa kangen hatiku nganggo esem manis sing tak tunggu kangen niki ra bisa mari Liramu wes gelem nandani sing tak suwani no wangi katanya tombo tangan hati iki cakri matur nuwun ya ngoten niku lho. Oh nggih, mbok menapa judule sami, Pak. Matur nuwun nggih. Nggih, sami-sami matur nuwun, Pak. Mugi-mugi pare sehat, lancar, laris. Amin. Ya. Matur suwun. Sehat selalu, Pak. Ya. Ayo sowan Begawan Madu Bronto yo. Ayo tak jerake kae, Bapak wis nguyang-nguyang. Ayo. Tokang kinarya wangsit pindah.